Makan sahur gratis bergizi. Makan sahur gratis bergizi lur gitu loh. Lawai nyambel mbek dadar tempe. Pikir iki nganu napa? Wis entek-entekan sih. Tak cuk ora apa. Iya, iya. Sak menu kae. Hah? Entek aku digoreng tok wadah gede. Oh. Mantan ibu kan bareng. Akib wis sahur mulane ip santai. Heeh. Wis pamitan ki sore mau jere. Kanjane Mas Ri iki. Ya sing gadah hajat. Mboten Mas Rian. muga Mak Sri muga wae wae. Mari Mak Sri. Iki masuk barengan amake malam songo. Kene. Ada berali. Lagi. Lebaran boleh luah-luah. Lu boleh rono bareng, Mbah? Boleh rono bareng. Oh iya. Takok ya masuk ra oleh. Winuak udah. Nuak. Wis tempe tok tenan iki. Sopo iki? Sopo mek tempe tok? Sikte to. Sikte. Tenan to ora? Gawe sego sire diap. Aku kok diap sampe apa? Diet to. Dungane lho elek. Diet bodoh salah songko wae kok. Sehat ngono kok diabetes kan. Imamis. Iki goro-goro. Dalem? Mak Mbok turu paling. Sapa turu? Sing wae. Model Wangut. Nek teman Saidi. Akeh kok. Tomate rung ngunduh musire. Akeh sapa iki? Tagane. Ora ae. Alon Abang tagane. Asli iki dah. Sing gluk lah kae. Apa sing golek? Poh. Sing golek Gusmit. Sing golek Gusmit. Mosok Gusmip Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi lah wae ora entek iki. Sok lawe kudu entek. Ngono. Kok Tempe tok yo. sambelé damai atau beracun nih? Damai kok. Damai to Mas ya sambel. Ora racun terus. Masuk. Lur. Kita wae. Sahure sakmene kae lur. Lawae kudu entek lawae. Gak entek gak oleh lah. Ki sing ndok gosongan ngene ra ning doyan gure tak pangane wae. Sopo goreng? Sing goreng gosong sapa? Aku perdana. Pe. Itu wae tak tagane iki. Sahur. Sahur lur. Oh, pas to, Mbak. Lek kan pakai sing sepek. Salahe ngguri dhewe ya. Heeh. Kok saiki tenan, Mbah? Masa leren ngalor bareng, jangan wis dimasak ono kene. Gak ngalor. Nah iya. Nak lor bagian nyambel mbah golek sambel deh.
Lho Muib nanti Muib. Ndolek nang kono sih. Tahu rame ngene sah. Ki nek ku temon ngene kalau lore jembatan di kali ketek. Iya. Aku pas bareng terus sapa kae ya? Bareng terus Ponakanku paling ya. Montore Piki gitu. Iya temok iki. Ngene motor apa? L300 napa. Mencoba blok tak beli ra krungu. Cek awet. Meh 4 tahun bro. apa iki? Terpal? Terpal. Pas ngetoro to ponakanku no rumah sakit pe lahiran nge.